Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Nalika aku SMA, aku pengen banget munggah gunung kaya kanca-kanca liyane. Ning durung iso kelakon mergo ora diidini bapak. Mergo aku iki cah sing taat marang wong tuwa. Ya mula aku manut. Lan ketoke kuwi pancen keputusan sing bener nalika kuwi. Mergo ana peperang kancaku sing cilaka nalika munggah gunung. Ora mergo tiba ning cilaka liyane. Nanging kepinginan kanggo munggah gunung iki ora iso tak penggak maneh nalika aku kuliah ning Malang taun 99. Mergo ngerti dhewe, Malang kuwi anjen cedhak karo akeh gunung. Mulane ing kene uga akeh ditemokno petilasan-petilasan jaman Hindu-Buddha kayata candhi lan prasasti. Mergo gunung iku ing kawruh Hindu minangka omahe dewa. Iki menawa sing dadi inspirasine Ahmad Dhani lan kanca-kancane nggih lagu kanggo Dewa 19 sing judule Mahameru. Coba rungokno. Lirik lan lagune ancen apik tenan. Marai dadi kangen karo gunung. Gunung sing paling sering tak sambangi ya kuwi Gunung Panderman ing Batu. Mergo ongkose murah, mung butuh numpak angkot, nginep sewengi wis beres, isuke mudhun maneh. Kuwi jaman biyen banget sadurunge ana Facebook, Twitter lan YouTube. Waduh tenan. Cah-cah jaman kuwi ya luwih seneng maca buku tinimbang scrolling. Kayata aku dhewe sing nalika kuwi iso kenal gunung kuwi gara-gara buku, gara-gara aku ngefans karo Sohoki sing digawe film Gi kuwi. Aktivis Mapala UI lewat bukune Catatan Harian Seorang Demonstran. Sadurunge ana sosial media, kegiatan munggah gunung ning Indonesia iki ora patek populer. Mergo informasi babagan pendakian biasane mung iso diolehi saka organisasi pecinta alam sing duwe data lengkap babagan lokasi sing arep dituju. Pendaki ing jaman biyen biasane minangka wong-wong sing wis duwe pengalaman lan duwe kawruh sing cukup babagan munggah gunung. Saengga wong-wong kuwi ya luwih siap ngadepi maneka warna tantangan lan resiko sing iso wae mecungul sawayah-wayah nalika munggah gunung. Nanging bareng karo ngrembakane teknologi informasi lan media sosial, tren munggah gunung tak anggap ngalami tren sing mundhak timbang zaman biyen. Zaman biyen ora ana jenenge pendaki model kaya ngene iki utawa kaya ngene iki. Ketoke aku lahir kecepeten nek ndelok ngene iki. Iki wis dadi budaya pop. Munggah gunung dudu aktivitas eksklusif sing dadi duweke organisasi pecinta alam tok, ora mung nggone Wanadri tok utawa nggone Mapala UI tok, ning nggone sapa wae sing duwe modal dhuwit lan wani. Media sosial wis dadi sarana sing efektif kanggo andum pengalaman lan warta babagan munggah gunung. Akeh pendaki utamane saka cah-cah nom migunakake media sosial kanggo golek informasi babagan pendakian, golek kenalan kanca sing iso dijak muncak utawa mung sekedar andum pengalaman nalika ndekne nglakoni pendakian ing gunung tertentu. Aku dhewe nganti saiki uga isih melu grup WhatsApp khusus pendaki ing karesidenanku, senajan ya luwih akeh mung nyimak tok. Munggah gunung dadi populer ing kalangan cah nom merga peperang alasan. Kayata anane tantangan kanggo petualangan, kanggo ndeleng kaendahan alam, kanggo ngraketake kekancan kayata ing film 5 cm. Nganti sing murni kanggo ngrekso alam, sing ancen niate munggah gunung kanggo njumbuti laran kuwi ana. Saliyane iku, munggah gunung kuwi dianggep cara kanggo mlayu saka jajahan teknologi lan urip sisian karo alam ing sautar wektu. Nek jare cacah saiki iki diarani digital detox utawa unplugging. Nanging ora kabeh aktivitas iki nggawa dampak sing positif, mestine uga ana dampak sing negatif. Mergo akeh pendaki anyaran sing nglakoni pendakian mung mergo melu tren tanpa nggawa ubur rampe, kawruh lan persiapan sing mateng, iki asring ndadekake akeh masalah kayata pencemaran lingkungan, vandalisme, nganti kacilakaan sing duweni akibat sing fatal. Kurangi kawruh babagan pendakian lan kurangi persiapan sing apik dadi penyebab akeh korban jiwa. Ada dasar penelitianku lan pengalamanku minangka mantan aktivis pencinta alam.
ana peperang faktor sing iso ndadekake pendaki kesasar utawa ilang ning gunung. Totale ana 10. Nomor 1, salah milih dalan. Ya senajan ana dalan liyane, nanging kuwi mung ana ning lagu. Yen sampean munggah gunung, mau munggah lewat kono, ya becike mulai lewat kono, utamane nek bar saka puncak. Ora usah milih dalan liyane, tenan iki. Iki kedadian nalika aku mudhun saka puncak Mameru, Gunung Semeru. Mergo wis kesuwen ning dhuwur lan mergo muncak kisuken, aku izin karo liyane kanggo mudhun dhisik menyang base camp Kalimati kanggo ngancani kancaku liyane sing ora kuat muncak. Ana cah loro ning Kalimati. Nah, nalika mudhun niku aku salah milih dalan. Sing tak lewati tibake dalan lahar sing kaya-kaya ancen kaya jalur normal, nanging sangsaya suwe kok sangsaya angel. Mergo sadar aku banjur meneng sedelok lan balik munggah maneh nganti nemu dalan sing bener. Kudu wani ngono, tinimbang terus mlaku nanging ana ing dalan sing salah. Dadi mending mandeg terus baleni neh, gak apa-apa. Mending rekoso sithik ning pungkasane ana ing dalan sing bener. Kedadian iki asring dialami para pendaki anyaran utawa kawaan sing durung kenal medan utawa lagi pisanan munggah ing gunung kuwi. Ditambah karo kahanan piranti sing ora lengkap kayata ora nggawa kompas lan uga kawruh navigasi darat sing durung mumpuni. Mula iki gunane ngejak kanca sing wis tau munggah rono lan luwih pengalaman babagan munggah gunung. Nomor 2 ya kuwi anane protelon sing bingungake. Kanggo iso tekan sawijining puncak gunung, biasane ana peperang jalur. Kanggo contoh Gunung Lawu. Tolong nek aku salah benerno ning komentar. Gunung Lawu kuwi duwe 5 jalur pendakian. 3 lewat Karanganyar Jawa Tengah lan sing 2 lewat Magetan Jawa Timur. Jalur saka Karanganyar ya kuwi via Candi Cetha, Cemoro Kandang lan Tambak. Dene nek liwat Magetan liwate Cemoro Sewu lan Singolangu. Nah, ing jalur sing sampean pilih kuwi biasane uga bakal ditemoni protelon sing sampean bakal bingung milih kiwa apa tengen. Iki biasane nalika isih ana ning ngisor utawa durung patek dhuwur. Ya kuwi biasane jalure wong ngarit utawa jalur liyane kayata kanggo jalur ritual. Nah, nek ora ngerti medan lan insting elek ya iso ndadekake bakal ora tekan puncak. Mula iki perlu diwikateni. Nomor 3 ya kuwi kahanan cuaca. Pedhut kandel lan pangowan cuaca sing dadak iso marai awake dhewe ora siap lan matesi jarak pandang. Lan iki iso marai pendaki sing kesusu lan ora nguasani medan dadi metu saka jalur lan kesasar. Utawa yen ora metu saka jalur yaiku kena hipotermia mergo mandeg kesuwen. Hipotermia kuwi kademen. Dadi sing pas piye? Ya aja kesusu, ya aja mandeg kesuwen. Nalika awake dhewe mandeg kesuwen pas ngadepi pedhut, mula jarak pandang awake dhewe ya bakal iku-iku wae. Lan awak sing ora obah iki ndadekake suhu ning awak dadi cepet mudhun. Mula saka pengalaman iki aku iso njupuk pasinaonan kanggo urip, yaiku nalika awake dhewe ngadepi pedhut ing panguripan, aja mandeg kesuwen. Mending tetep mlaku sak kuwate ning rasah kesusu. Mergo yen mandeg pandelenge awake dhewe bakal ajeg. Nomor 4 ya kuwi kurang latihan fisik lan ora nggawa piranti sing cukup. Munggah gunung kuwi sakliyane kanggo refreshing, sejatine uga kagolong sawijining olahraga. Bedane yen mlaku ning kutha, nek kesasar iso tuku sego padang lan es teh utawa njaluk tulung wong kanggo ngeterno muleh nek wis ora kuat mlaku. Lah nek ning gunung kesasar ya iso dadi babagan sing medeni. Apa meneh yen ora nggawa piranti lan sangu panganan sing cukup. Iki sering kedadian. Munggah gunung sing jarake ora iso ditempuh kanthi TikTok alias kudu nginep ning ora nggo jaket, ora nggo tas utawa jas udan. Iki yo medeni tenan. Pendaki sing ngremehake persiapan lan perlengkapan nalika munggah gunung iki iso ngadepi risiko kesasar lan ilang kanthi luwih gedhe. Nomor 5, gedhekake ego. Yen ing wiwitan mau awake dhewe ngomongno pendaki amatir sing kurang persiapan, saiki ganti ngomongno pendaki ahli sing wis ngrasa paling ahli, ahlinya ahli. Pendaki sing wis ngrasa ahli lan yakin marang keprigelan navigasine, menawa iso ndadekake ndekne ngremehake aturan lan prinsip pendakian sing wis ana. Contone ndadekake ndekne pengen milih jalur sing pintas, jalan pintas kanthi cara buka jalur anyar utawa lewat jalur sing ora resmi. Ngene iki biasane iso ngunggahake resiko kesasar. Nalika aku munggah Semeru, aku nate mikir sak klebatan. Lah iya,
wong jalur ngene entenge kok iso marai wong kesasar lan mati yo kuwi sak klebatan. Lah bener nalika mudhun saka puncak aku meh wae ilang yen ora balik ing jalur sing bener. Ora oleh nyepelekno. Ego liyane ya kuwi tetep meksa muncak bareng karo kanca sing kuat lan ninggal kanca sing ora kuat ning panggonan sing dekne durung mangerteni lan ing kahanan sing elek. Iki nembe wae kedadian lan resikone ya ora baen-baen. Kanca sing ditinggal kuwi ngalami hipotermia lan banjur tilar donya. Nomor 6, kepisah saka rombongan. Salah siji faktor ilange pendaki sering banget disebabno merga kepisah saka rombongan. Iki yo biasane isih gegandengan karo sing tak udar sadurunge yaiku ego, gedhekake ego. Kepisah iku iso merga dekne ngrasa kuat lan banjur mlaku dhisik dhewe ning ngarep pisan nganti adoh saka kanca-kancane. Utawa ora kuat banjur ditinggal kanca-kancane sing egois nganti kepisah adoh ning mburi dhewe. Pas kepisah lan ngadepi kahanan sing angel kayata pedhut lan protelon, iki iso ndadekake awake dhewe dadi panik lan ora iso mikir kanthi sehat. Kuwi contoh kepisah saka rombongan. Saliyane iku biasane uga merga arep nguyuh utawa ngising ning kadon utawa lagi ana konflik nalika ing dalan karo kancane saengga dadi pengen misah karo liyane. Babagan kaya ngene kudune aja dilakoni lan penting kanggo awake dhewe kanggo iso monitor kanca siji lan liyane sing dadi rombongane awake dhewe. Budal slamet mulai slamet, nek budal genep mulai uga kudu genep. Kaping 7 ya kuwi ora ndaftar ing base camp pendakian. Ndaftar dhisik ing base camp pendakian sadurunge ngawiti pendakian kuwi penting pol kanggo keselamatane awake dhewe. Petugas ing kono saliyane data biasane uga bakal menehi informasi babagan medan lan rute sing bakal dilewati. Kalebu uga menehi informasi yen jalur kuwi nembe ditutup mergo sawijining kedadian kayata gununge lagi aktif, cuaca elek lan sak panunggalane. Yen wis dikandhani ra oleh ya aja ngayel, mergo keselamatan kuwi luwih penting tinimbang kemareman. Saliyane iku kanthi daftar dhisik ning base camp, awake dhewe bakal kedata. Saengga nalika ora mudhun ing dina sing kudune awake dhewe mudhun, petugas bakal cekat-ceket ngabari Basarnas utawa tim liyane kanggo goleki awake dhewe. Kaping 8 ya kuwi kurang kawruh babagan navigasi darat. Navigasi darat biasanya dadi pelajaran sing paling angel ing diklat pecinta alam. Sakliyane teori biasanya uga ana praktek sing sora. Nanging iki ancen penting. Mending sora pas latihan tinimbang kesasar pas munggah gunung tenanan. Dadi nek kanggo sampean sing wis ancen hobi munggah gunung, sering munggah gunung rutin, ya ana becike kanggo terus ngundhakake keprigelan navigasi darat. Uga gelem melu nyinaoni perkembangan teknologi saengga iso dadi gampangno awake dhewe senajan kawruh dasare wis diduweni. Kanggo sing ora rutin ya tetep kudu iso nguasani raketang sithik kayata maca peta, maca kompas lan maca arah srengenge. Kaping 9 kurang konsentrasi lan fokus. Nalika awake dhewe kekeselen iki iso ndadekake fokus lan konsentrasi iso mudhun. Fisik kuwi ana watese. Yen ancen kurang latihan lan ngrasa wis wayahe leren, ya mending leren dhisik. Nek dipeksa, iki iso ndadekake awake dhewe ngalami halusinasi, emosi gak stabil, kelangan nalar lan dadi salah nalika njupuk kaputusan. Efek halusinasi lan kekeselen kuwi macem-macem. Iso wae ndadekake awak dadi ngloyor lan ora imbang. Lah nek pas ngloyore kuwi ning pinggir jurang, mesine iso dadi babagan sing ora apik. Utawa ndadekake awake dhewe kaya krungu swara-swara lan weruh wujud-wujud sing ora sak baene. Nalika aku mbiyen diklatcar 5 dina 5 bengi, pas mlaku saking kesele aku ngrasa ing kiwa tengen kuwi ana wong sing dodolan, kaya ning pasar tradisional ngono kuwi. Padha ndodok lan dodolan maneka warna barang kaya panganan, pecel, jajan pasar lan liya-liyane. Ketoke aku ngalami turu karo mlaku. Lan nalika aku melek, bakul-bakul kuwi ilang kabeh lan malih dadi wit-witan lan grumbul sak kiwa tengenku. Aku nyimpulake yen kuwi mung mergo halusinasi. Utawa ya iso kekarone mergo setengah sadar kuwi iso miyak selambune alam liyane. Nah, nomor 10 ya kuwi kedadian metafisika. Ing era sosial media iki, awake dhewe bakal gampang nemoni cerita-cerita
saka para pendaki sing nglaporake pengalaman metafisik ning gunung. Kaya ndeleng babakan sing nyolowati utawa krungu babakan-babakan sing aneh liyane. Ya kuwi kayata sing tak terangake mau. Iki iso halusinasi utawa pancen metafisik sing disebabno merga halusinasi. Saliyane merga fisik sing loyo lan mental sing nyungsep merga uga ora diawiti karo ndonga. Kedadian ngene iki uga iso merga kualat. Perilaku lan omongan kuwi uga perlu dijaga. Sopan marang kabeh makhluk kuwi penting, ya marang tanduran, watu lan liya-liyane. Aura andhap asor kuwi ngasilake energi sing uga bakal ditampa dening makhluk liyane. Yen energine apik, mula sambutane uga apik. Dimanggakno apik. Iki ora kok banjur awake dhewe wedinan, munduk-munduk, ya ora ngono. Ning uga ora kemaki lan ngremehake, ning tengah wae. Sak kemaki-kemakine sampeyan nalika ning gunung ya ora usah nguyuhi utawa ngisi petilasan sing disakralake ing kono. Aku nate ngalami kedadian nyoto babagan iki. Dudu aku sing nguyuhi. Jaman aku isih seneng munggah gunung anyaran. Aku digawa seniorku orientasi Medan ning Pegunungan Putri Tidur. Sing salah sijine ya kuwi Gunung Kawi. Rombonganku akeh, kira-kira ana ke wong 20-an sing rata-rata cah nyaran sing durung duwe pengalaman lan bareng karo senior sing wis ahli. Nalika ana ing sawijining puncak, rombonganku ngonangi ana watu sing rupa pathok ukir-ukiran. Ning saka wujude iki dudu pathok kuburan. Mirip-mirip artefak zaman dhisik. Nah, seniorku sing ora percaya babagan ngono kuwi banjur nguyuhi pathok kuwi. Sawise dirasa cukup, pungkasane rombonganku mutusake kanggo mudhun. Awitan kedadeane saka kene. Seniorku sing nguyuhi watu kuwi mau milih jalur sing beda karo sing ana ing rencana sadurunge. Jarene dekne wis bolak-balik lewat kene, dadi rasah kuwatir. Sing liyane ya pungkasane manut wae, kalebu senior-senior liyane. Pas rombonganku mlaku lan mudhun alon-alon, jalur sing maune ketok nyoto welo-welo dadi ilang. Lan ing ngarep wit-witane dadi sangsaya ketel. Dene wektu kuwi wayah wis ngatonake yen sangsaya sore. Pungkasane bengi kuwi rombonganku mutusake kanggo ngecamp ing perengan jurang sing ora mlebu ning rencana. Isuke banjur tangi lan terus mlaku nelusur perengan nganti sore maneh lan banjur nginep maneh. Dina sak banjure uga ngono, nganti ora krasa wis kesasar 3 dina 3 wengi. Ing dina kaping 3 sangu panganan sing ana ning tas wis sangsaya entek, ya mesti wae. Nanging untunge rombonganku iki cacahe akeh, dadi iso njaluk sithikan panganan saka kanca liyane sing isih nggawa. Ning ya diirit tenan. Ing dina kaping 3 iki uga rombonganku ngadepi babakan sing rada abot. Salah siji kanca senior sing wis lumayan tuwa awit kena hipotermia utawa suhu awake mudhun drastis. Mula aku lan kanca-kanca liyane ya ganti gentenan kudu nggotong senior kuwi. Nalika bingung kuwi salah siji kanca lagi ana sing eling yen ing puncak mau ana salah siji senior sing nguyuh. Senajan ngono kanca-kanca lan senior liyane ora ngamuk, iso ngempet emosi saengga ora ndadekake konflik sing ora perlu. Evaluasine mengko wae nalika wis tekan kutha. Saiki mikir piye carane golek dalan kanggo mulai. Sawise kabeh wis padha tobat nyuwun ngapura marang Gusti lan gelem ngakoni salah kayata sifat kemaki lan sombong, rombonganku awit nemu bungkus permen. Senajan kuwi mung bungkus permen, ning rasane kaya nemu emas. Mergo tegese kuwi wis tau dilewati wong. Ana bungkus permen kan berarti ana wong sing tau lewat kono. Lan bener wae, 3 jam sakwise kuwi rombonganku nemu tegalan sing ditanduri jagung. Kabeh padha sujud syukur ning kono. Rasane bungah banget senajan durung nemu desa. Lan sakwise tekan desa kabeh padha kaget mergo tibake awake dhewe wis tekan tlatah Ngantang arah Kediri. Padahal budale saka Blitar. Ijan pengalaman sing ora iso tak lalekake. Ya kanggo dijipuk hikmah wae. Saka pengalaman iku ndadekake aku percaya yen kualat kuwi nyata. Ora mergo babakan metafisika tok ning utamane mergo saka sifate awake dhewe. Sifat ala kayata sombong kuwi kudu dibuang adoh nalika munggah gunung. Ya ning ora munggah gunung ya padha ae, ora oleh. Apa meneh nek dibarengi karo rasa ngamuk. Beda nek karo guyon ya. Frekuensine bakal beda. Ning ya aja kebablasen. Frekuensi elek kaya mengkono kuwi biasane mecungul nalika awake dhewe ana ing rombongan sing duweni strata sosial sing beda, kayata ana senior lan junior. Nek karo kanca sing wis akrab biasane frekuensine padha, frekuensine luwih apik. Dadi mamane kemaki iku guyonan, tapi nek
karo junior kan kemaki dadi sombong tenanan. Nah, frekuensi iki penting. Aku yakin yen kabeh makhluk kalebu sing mati utawa urip kaya watu kuwi kabeh duwe energi. Mergo kabeh zat ing alam donya iki utawa ing alam semesta iki kabeh awitane siji. Saka siji dadi akeh. Mula sak kabehane makhluk sing urip utawa sing mati, sing rupa materi utawa energi, kabeh dikir marang zat awitane, ya kuwi Gusti Allah. Mula kadang ngene iki iso dadi piweling lan dadi sangu kanggo urip sak banjure. Munggah gunung kuwi apik kanggo nglatih fisik lan mental, uga apik kanggo nglatih spiritual lan nambah keimanan marang pangeran. Nanging mesine kabeh kudu diawiti kanthi persiapan, ya persiapan fisik, mental, piranti, ubo rampe lan spiritual. Aja nganti lali ndonga sadurunge arep nglakoni apa wae kalebu nalika arep munggah gunung. Ya ndonga kuwi uga ngasilake vibrasi sing positif. Iki penting. Nah, miturut sampean, wong-wong sing tilar donya ning gunung kuwi takdir apa nasib? Wis digarisno ngono apa mergo ancen kasil saka tumindake dhewe? Coba tulis pinemune sampean ing kolom komentar. Insyaallah babagan takdir lan nasib iki tak wedar ing video candake. Tak pikir iku wae sing iso tak aturake. Muga-muga iki manfaat kanggo awake dhewe kabeh. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.